wong loro atase kabeh. Nyawar. Tono. Padet ye. He. Nanti foto ya sama aku ya, foto. Wis tak trimo lakon iki senajan abot tak sangga kowe ikhlas tresnamu pilih karo wong liya tak akoni aku iki wong lanang ra duwe bondo senajan babakan ganteng sing penting sregep kerja Asik. apa penake tak bacok nanging wedi penjara apa penake tak santet nanging wedi mbah kiyo nanging yen tak terusake rasa remuk ning dodo bunuh diri nganggo tali mengkodak krasa lara apa penake dan wae udah ngubengi desa Ganteng. Bola sing juangi Gus Dur adalah sang CEO. Mas Padet. apa ora eling balik kok godhong motang mate apa kowe lali apa bensin mbok turoni apa ora kelingan mubeng-mubeng golek utangan wujud tresno wujud sayang pariyo mlebu gandean Wes tak trimo lakon iki najan bot tak sangga kowe ikhlas tresna gandeng karo wong liya atah akoni aku iki wedan aku bondo senajan nanging pacarku telu. apa penake tak bacok nanging wedi penjara apa penake tak cantet nanging hukume dosa nanging yen tak terusake rasa remuk ning dodo bunuh diri nganggo tali mengko ra iso pemeluk Mbak Fitri apa penake dan wae udah ngubengi desa Milih sapa iki? Padet ye. apa ora eling balik dolan kepek sono keling nang termas apa kowe lali wong ora salah kok mbok oyai apa ora kelingan wong rong RT do bladang-bladang wujud tresno wujud sayang saiki dadi gadungan Wes tak trimo lakon iki najan abot tak sangga Padet ninggalke tresnaku demi karo wong liya tak akoni aku iki wedan aku bondo senajan nanging pacarku telu. apa penake tak bacok nanging wedi penjara
penake tak santet nanging ukume dosa nanging yen tak terusake rasa remuk ning dada bunuh diri nganggo tali pilih Mbak Yanti apa Mbak Fitri apa penake dan wae uga ngubengi desa Terus. Lima rem bersama Pendek Geng. Gilang Geng. Happy hour. apa ora eleng balik kohai motak panteng apa koe lali uang mabuk mbok tunggoni Yo. apa ora kelingan tak utake duit tabungan wujud tresno wujud sayang motor mlebu gadean Awes tak trimo lakon iki rasane tak sangka kowe ngetes tresnaku milih karo wong liya tak akoni aku iki kowe jangan bondo senajan nanging pacarku telu apa penake tak bacok nanging wedi penjara apa penake tak santet nanging ukume dosa nanging yen tak terusake rasa remuk ning dada bunuh diri nganggo tali mengkondak rasa lara apa penake dan wae uga ngubengi desa Terima kasih ya sayangku, cintaku, love you-ku. Oke, luar biasa sekali Mas Det, makasih.